السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الحمد لله الصلاه والسلام على رسول الله وعلى اله واصحابه وموالاه اما بعد Sadatina al ulama il-afadil Al-a'iza Wonten pangarsani pun Poro alim Poro kiai Sesepuh Dalah Bini sepuh Ingkang dahat kina pekten wabil khas nah khusul ah Hai panjangan Syekhinal Kibar Simbah Kiai Haji Abdul Jalil Hai ingkan kau lo mulia akan Panjenenganipun Syekhinal Kiram Simbah Kiai Haji Hamim wonten pun Simbah Kiai Muhroni Panjenenganipun Simbah Kiai Zarnuji Dalah Bapak Kiai usof Lanstoyo poro kiai alim ulama ingkang boten waged dalem sebat asma karimipun tunggal bapa tunggalipun ananging saestu estu boten ngirangi raos hormat lan takzim dalem dhumateng panjenenganipun sedaya priyageng pangemban pangembating praja satrianing negari nun inje Bapak Raisul Qaryah utawi Bapak Kepala Desa lansdoyo perangkat perangkatanipun ingkang fa insya Allah rinten dalu kita derei punopo ingkang dados program programipun jajaran Dewan Asatid TPK Raudotul Atfal leres mbak Stuyu ingkang kaula mulyaaken. Adik-adik santriwan santriwati ingkang kaula tresnani. Bapak Ibu wali santri, dalah alumni sedaya ingkang kaula hormati. Para rawuh hadirin wal hadirat rahimakumullah Mboten kata luben dumateng grup rebana napa niki jenengane mutiara Hati Ingkang tansah Cina keting manah Alhamdulillah wa syukrulillah wonten ing kesempatan sonten menika kita waget sareng-sareng makempal manunggal bermuajahah bertatap muka wonten ing panggenan ingkang sae dalam rangka ingkang sae noninjih dere akan haflatu tasyakur lil ikhtitam Taman Pendidikan Al-Quran Raudotul Atfal Estu mugi rawuh panjenengan sedoyo Hadir panjenengan sedoyo ora awak sampun mulai sayah gebung bu nge bokong wis mulai panas ge? Muga-muga kula penjenengan kempal kacatet amal ingkang sae. Kacatet amal ingkang solih saking Gusti Allah. Amin Allahumma Amin. amin. Niki nek ndelok cuaca niki prepat-prepet kaya udan. Niki cara udan wong pancen wayahe nggih Bu. lan ingkang penting mugo mugo kumpul kulo penjenengan wonten beriki sak mangkih kundur beto ilmu ingkang manfaat ilmu ingkang maslahat ilmu ingkang barokah Allahumma amin Ya Allah gusti kula nyuwun kasang berkah istikoman Ya Allah gusti ku yang pencah husnul khotimah sunnatullah Nabi Muhammad Ibu bade tanglet Suarane kula apik napa elek Bu Nek kalih vokal-vokal rebanane sae pundi Sae vokal, -vokal rebanane rebana ngono Wah rambela kiai sampeyan Poro rawuh ingkang kau lo mulia agen Sekedap Wonton iklan lewat Nek disukuh ni kon leren Monggo Kekebaan lagi mas <laughs> Masya Allah Turun matur suatu Hai yeah, yeah. Hai sonten menika awak dhewe pengajian khataman Tp Rahotul Adval Hai kula badhe ngaturaken setunggalipun dawuh Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Wonten setunggalipun hadis Dawuhakan Man Razakohu Biwaladin Fa'alaihi Yu'alimhu wayu atibahu cara jawane sing sapa wonge direjekeni kalih Gusti Allah biwalad arupa anak direjekeni kalih Gusti Allah arupa putra putri fa alaihi yu'allimhu mongko wong sing direjekeni anak lajeng gadai kewajiban yu'allimhu kon mulang Mulang anak supaya dadi bocah sing soli lansholiha Ibarate Bungeten kula nduwe anak njuk kula kewajiban mulang anake kula Penjenengan nggadahi putra-putri njuk penjenengan nggadahi kewajiban mulang mulangi putra-putri nggih sakwernane mulai songko tata carane salat mulai songko tata carane maca Al-Qur'an mulai songko tata carane resik taharah mulai sangka tata carane jaga hajat lan nifas niku sedaya janjane kewajibane tiang sepah fa alaihi yu'allimhu ana sing ngendikake fa alaikum bita'limihi kewajibane tiang sepah mulang putra putri wayah kula penjenengan Nenggih nyuwun sewu nek wong Tlogo Pucang wong Dlingo mriki niki lek ya sibuk nyambut gawe ta Sing lanang nang sawah ana sing nang Tegal ana sing nang kantor ana sing nang pariwisata nyambut gawe Ibone sing ting dalem sibuk gawean omah umbah-umbah nyaponi omah masak nggih mboten Bu Si Bu akhiripun mboten kober mucali putra-putri kula penjenengan, ora kober onten salah setunggalipun trios wakdal semanten Sayyidina Hasan Sayyidina Husain niki ngawasi kalem-kalem mawon nge supaya mangkih kecandak pembahasan nge bu nge Sayyidina Hasan Sayyidina Husain niku pun ceriosaken sapi Beninjang bakda subuh Nikut dipunji Kalih kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam Tengah jeng masjid Madinah Kanjeng Nabi pendak lebar subuh Niku munji Hasan Hussein Dijai ngubengi masjid lari-lari kecil ngoten niku ngantos para sahabat niku sommatur ialah Hasan yalah Hueinin Doh banget pena eslirramu saben esok dipunji karo Kanjeng nabi, endah indah beco kemayangan awakmu Hasan Husain saben esok dipunji kalih Kanjeng Nabi niku merga saking tresnane Kanjeng Nabi kalih wayahe ingkang Asma Hasan Husain Akhiripun berjalannya waktu Hasan Husain Saya gede saya gede. Kanjeng Nabi titip Hasan Husain dateng sohabate Kanjeng Nabi sing alim. Asmanipun sohabat Zaid bin Sabit. Sinten Bu? Zaid bin Sabit. Kanjeng Nabi dawuh sahabat kinasihku Zaid aku titip Hasan Husain tulung wulangen wacan-wacan Al-Qur'an tulung putuku Hasan Husain iki diwulang supaya bisa maca Al-Qur'an Zaid bin Sabit wektal semanten cara wong Tlogo pucange ngentol Bu. Ngerti ngentol jenengan? Basa basi ethe ethe ora gelem ngoten Bu. Wah, Kanjeng Nabi. Napa pantes kula kok mucali wayahe penjenengan maus Al-Qur'an? Ing mongko Al-Qur'an niku mandhape teng jenengan. penjenengan niku gadhahi mukjizat Al-Qur'an nopo mboten langkung sae Hasan Husain niku penjenengan, panjenengan ingkang estu-estu gadhahi mukjizat Al-Qur'an. Kanjeng Nabi dawuh pripun? Aku iso Zaid nek ming mulang Hasan Husain aku isa Ning aku luweh marem yen putuku Hasan Husain ki sing mulang Al-Qur'an ki kowe Aku luweh marem Zaid Aku luweh seneng yen Hasan Husain diwulang Al-Qur'an awakmu Kanjeng Nabi luweh marem, luweh remen. Padahal Kanjeng Nabi niku kedhumawahan Al-Qur'an nggadai mukjizat Al-Qur'an. Lah terus nek teng awak dhewe Bu, awak dhewe iki ora alim Al-Qur'an karo syariat ya ora genah. Anake kok ora dititipke nang guru ngaji niku lak memprihatinkan nggih mboten. Awak dhewe wis mulang ora jedhak cara wong kene kuwi. Awak dhewe mulang Quran Yang anak anake ora ngaji. Putra putri mboten dititipke teng TPQ alangkah memprihatinkannya. Wong Kanjeng Nabi mawon sing alim Al-Qur'an. Kanjeng Nabi mawon sing gadhahi mukjizat Al-Qur'an. Putune dititipke Zaid bin Sabit kepara mulang Al-Qur'an. Masyaallah. Ah, Mula ayo lari-lari putra wayah kula jenengan Dadek kisiji, Ting tebeki raudatul atfal, Mugo-mugo dadi bocah sing pinter maca al-Quran, Dadi bocah sing solihlan, Solihah, amin, Allahumma, amin. Lajeng let setunggal wulan, Hasan Hussein ditimbali kalih kanjeng Nabi, Hasan Husain awakmu ngaji nanggon Pak Zaid wis se sasi jajal tak tes Al-Qur'ane Hasan maus surat Al-Fatihah lajeng Husain nggih maos surat Al-Fatihah wacanane apik mahraj hurufe bener Lakune ya kepenak Kanjeng Nabi mantuk-mantuk kalih Mes'am. -mesem. sangking senenge putune diwulang karo Zaid bin Sabit sehingga bisa maca Al-Qur'an. Kanjeng Nabi niku maringi hadiah Zaid bin Sabit. Pak Zaid, sampeyan tak wehi hadiah. ain nang buri ana ana kandang wedhus pek kowe kabeh sak wedhuse dadi diparingi hadiah napa Bu kandang wedhus sak wedhuse kathah napa kathah kathah napa kathah Bu tok mengiso mulang alfatihah lu dihadiahi kandang se, Ane Ustad Ustad Raudatul Atfal niki somulang putra ninjengan sambian ngei hadiah no Ialah sarung THR barang ora. Wah kebangetan ya. Masya Allah, jujur banget ibu-ibu ni. Ning yakin Ustadz Ustad Ustad Raudatul Atfal niki ikhlas ikhlas ghe. orang ngarep napa-napa ning nek cara diwehi mesti ora nolak Bu cara diwehi sarung utawa wai panganan mesti takun unggale kok ijona meneh poran Shallalan nabi Muhammad Niki petuah sing diwucalke Kanjeng nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasalamu Peunta oh, ndelok wedange riyen nggih. Niki putihan. Cetha to Mbak nek putihan niki. niki kopi. Niki teh. Sayange kurang siji. Nah, cerdas sampean. Panitiane kayane sing kurang iki. <guluh> Engko sedelok engkas lak Allahumma amin. Engko selawatan riyen, enggak? padang bulan padange koyorinan rembulan ne sing awe awe padang lan padange koya no perambulane sing awe awe ngengake aja turu sore Nek tak critani kang go sipo mengko sore tak critani kang go sipo mengko sore Allahumma saliwasi Oh right. black Nabi Muhammad. Wis tak selingi lagu barang susune kok ya munggah ya Mbah. Kula niku nate ngaji, Pak. Ting daerah Candirata. Daerahe nggon Pak Hamam. Ngerti Pak Hamam to? Ngaji ting daerah mriko wis ana setengah jam. Ngaji tangtung, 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 tung tang tung, tang -tung urung Bu. Ayo sing jenengane ngaji setengah jam lek ya goroan lak wis garing kabeh. Njok aku njaluk. Panitiake niki kudu ngerti ciri khas Kiai Temanggung nek ngaji. Panitiene terus mecicil nika Bu. Persis kaya panitiake niki kaya niku. Napa <Nopo> ciri khas e Ciri khas ngaturi pengajian Kiai Temanggung siji kudu ana kopine, loro kudu ana susune. Wah, hire panitia niki mandhap panggung. Let sedhela munggah nggawa wedang loro, siji kopi, loro susu. Wah, tak delok niku istimewa, Pak. gelase apik. Lepe -e apik. Tutup gelase apik, ora kaya ngene iki. Kaya ngene iki lak tutup gelas ripahang to wong ngene iki. <laughs> guyon. Guyon guyon. <laughs> Wes barengan panitia tak dongake jazakumullah ahsanal jazak jazaan katsiran. Wes lebar tak dongake panitia sing maune pejucu-pejucu, prengat pengut berubah drastis dadi guyang-guyu mesam-mesem. mulai nang panitia munggah gowo susu tak dongake. Wes. Boso rampung pengajian, Bu. Boso rampung pengajian biasane. Biasane Kiai niku nek ngaji lak amplopi to, Bu? Biasane. Mbro nek nang dlingo, cok, biasane ngoten baten ana sing muni ora mburi kae. Ora ya apa-apa aku ikhlas-ikhlas wae. Kula bali kalih panitia niku diamplopi. Ganding diamplopi ya tak tampa. Nek tak tolak ndak ndarani nolak re. Jeki. tak tampa tak sak nanggo jas. Lebar nang jero mobil tak buka amplope Bu. tak buka wow, wong wis diwehi ya tak buka to takitung siji loro telu telu loro setengah kelong 50.000 jebulane ora genep Bu biasane iki panitia pengajian iki nek bangsa kaya ngono kaya ngono cok genep kok iki kok kelong seketewu wah ini tak bel panitia heh panitia sampean ojo macem-macem karo kiai kandangan aku mending ngono ano pogus, hai iki kok GENEP kok kelong seketewu sing seketewu nang di jawab pro panitia nyun ngapun ten gus sing seketewu TAMEL tumbas kopi susu wah aku tok ming batin kulo namung batin de panjen sikak tenang kok guyon <tik> gak bu ge guyon yang kus di munggah nik. niki Allahumma niki guyon mbak sing nomer kali gading udan lanjut ngawasin ke lanjut gebu. bu rapatik kerungu rapopo ya penting ku sakjam, teko dongani, gaya. sing nomor kalih paling diidam-idam, ke tiang sepah niku, paling diimpek-impek, ke tiang sepah niku, enggak ada anak, sing lakune sae, paling diidam, Ti idam idam ke tiang sepah gadahi putra putri sing lakune tumindake niku salih lan Niku impiane sedaya tiyang sepah. Nggih mboten, Bu. Nggih. tahu tau tanglet bajingan kelas kakap. Bajingan kelas tengik. Nika senajanto to bajingan ning kepengin duwe anak sing soli-soli salihah. Wong sing ora enak pangan saben dina anane ming mabuk saben minggu rampok bang. Tapi basa ditakoni Mas sampeyan kepingin duwe anak sing apik apa sing elek? Dijawab, "Aku kepingin duwe anak sing apik." pek aja nganti kaya bapakne ngoten Bu niku bajingan kelas kakak napa malih kula penjenengan sing insyaallah wong apik-apik mesti kepingin duwe anak sing saleh lan impian kita semua mula wonten pujangga saking Inggris niku omong ngeten iki Bu. Pujangga saking Inggris. Ngertos Inggris Bu? Ngerti Inggris mboten jenengan? Ki sing nang mburi sing udut ngerti Inggris apa ora kae? Mboten ngertos Inggris. Mrembet ngitan sithik gue Inggris banget. One of dream of parents is to have a good children ngerti oke okay, aku ya ngerti kok <laughs> kaya ngene iki ning ngapal telung sasi Mbah darani kok apa kata pujangga dari barat ini sebuah impian orang tua adalah mendambakan mempunyai anak-anak sing tumindak apik cara arape anak-anak sing salih lan salihah muga putra-putri kula piyambak salih salihah Allahumma anak sing salih salihah soli soli niku kula nek ngibaratke ngeten anak salih salihah niku padha karo plastik sing digawe sama Al-Qur'an plastike menawa biasa janjane sing mulya ya Qur'ane niki ning gandeng plastik gawe sama Al-Qur'an plastike melu-melu dadi mulya semono uga ana plastik Kawe wadah kerupuk. Onten mboten, Bu? Kae kerupuke wis entek didahar njenengan. Nasipe plastik pripun? Diguak? Ora trima diguak. Diwenyet-wenyet dhisik ya to. Jogek digua. lebar diguak. Niki nek ra bejo plastik diobong. Nggih napa mboten? Semanten ukir larebu Anak niku nek awe cilik wis dititip teng guru. Anak kula njenengan awe cilik dititipke teng TPK segedhe. Niki susune teko niki. Alhamdulillah. Wah, wong delengu api ang tenan jebulane. Tur suwun, Mas. Jazakallah ahsanal jazak. Jazaan khairan katsiran. Allahumma. Mestin guyang-guyung. Ra klakon dongai ka ngono kok prengat-prengut. Darani edan po <laughs> Lanjut boten ngaose. Lanjut. Dugi pundi wau? Nah, <laughs> Pujangga. Pujangga. Tak di mau nyong lali tenan asli tak nyusu sih wae buat menawa kelinga oke lali pak panjen mahalul hotok to Bismillahirrahmanirrahim ampun kepingin gak bu ke Alhamdulillah enak sebulan ini susu nih ya is kira-kira Bali arak dilongi piro kaya ya kira-kira kayane ora tok 50 ke tukang syuting nggih 150 kayane Shallu ala Nabi Muhammad Semanten ugi anak awe cilik dititipke teng guru ngaji dititipke teng TPA suwi-suwi anak niki dadi bocah sing apik dadi bocah sing duweni akhlak dadi bocah sing salih lan ibarat plastik sing digawe sama al-quran <lain> tapi kosok wangsulipun putra-putri kula panjenengan nawih cilik di mo. Arak dolan teka luweh Ora dikon ngaji, ora di opiak -opia kon mangkat ngaji. Ora dikenalke kenalke -kenal karo para alim ulama, nyun ngapunten. Putra putri kula penjenengan, otak e mlompong, otak e kosong, ora ana isine babar bisa. ibarate plastik sing digawe wadah kerupuk, kerupuk entek didahar plastik nasi pe Diguak ting tong sampah. Mula lare-lare nek ora tau ngaji, ora tau dikenalke para alim ulama, ora diwulang Al-Qur'an, sing kula khawatir Mangkeh bocah niki malah dadi sampah-sampah masyarakat. Nauzubillah min Mula ayo do dikon ngaji sak kodar pangkat insyaallah dadi bocah sing salih lan salihah. Wau wow, susune lak wis tak umbi to Bu? Sakniki kopine. Bismillahirrahmanirrahim. Ora apa kok nggih, panjenengan diwehi kok nggih. Alhamdulillah. Susune seger. Kopine enak. Masya Masyaallah. Niki apik tenan niki. rata yo ora tak entekke ndak ndarani Kyai Gragas kok. <laughs> Men diunjuk grup terbang nggih. Shallu Nabi Muhammad. Sing nomor 3. Koe cepet-cepetan mawon meli reng rampung niki. Wong pancen kula niki lak wis rada rada viral ngoten lho Bu. Nek viral niku ya rada larang regane. <laughs> Ning nyun sewu. Kuloniku niku wawu ajeng minggah mriki jagongan remponan kalih Mbah Yai Hamim Gus. Nek wong sepuh niku ora patek seneng ngaji sing akeh guyone. lanjuk kula teng mriki tak usahaake ora akeh guyone ngoten. Kowe tak sing serius aja ana guyone. Ning mbah Ami nyuwun sewu. Kula niku tau ngaji teng daerah Wonosobo, ngaji pakem banget. Bali ki amplope tipis. Ning nyuwun sewu mbah Ami Kulo alih jenengan ini podo-podo alumni Tegarjo Magelang Mbak Hamim senior kulo ting alumni Mbak Hamim lulusan Tegarjo Kulo yo lulusan Tegarjo Kulo badai wangsul mukim Dipeseni kali mbah yai, uh, mbah yai Hanif Rien Le Nek sampeyan mulih mukim kok diparingi anugrah iso ngaji nang panggung diusaha wajib ikhlas ojo ngarep-parep amplop ngerti lo bu? ojo ngarep-parep amplop aku lo sekong rawa tekan prikio jan ikhlis banget ku lo ni orang ngarep arep jenengane amplop gaya apa toh amplop nanti mau kertas putih Hah. Nopo? Sapa sing muni isine sapa? Sing muni isine sapa kae? Bu, kula tanglet. Jenengan diaturi rapat teng kantor kepala desa. Mulih wangsul diamplopi ro Pak Lurah. Bukak nang omah amplop niku jebule isine klaras gedhang purun jenengan. Lak ora gelem to? Berarti isine barang ra penting to Bu? Ah sing penting niku napane Gus, sing penting ki angkone. Ni. Ning aja cekriki angka tanggalan. Masya Nggih, muga-muga mawon wonten barokah-e Allahumma. Amin. Tak teruske nggih. Delok jam bisik ah. Wis jam 1/2 songo saiki ki. Sing nomor 3. sing nomor 3 laré soli salihah niku janjane sing bejo niku sinten sing bejo duweni anak sing soli salihah niku sinten mboten namung larene mboten namung bocae ning sing bejo tiyang sepai. Sing bejo niku bapak mbokne wis berhasil duwe anak sing saleh lan salihah. Wekdal semanten niku kula nate maos Bu salah tunggalipun hadis Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadise niku panjang. Ora tak wacake hadise wong basa Arab tur dawa, sampeyan mesti ramudeng nggih Bu nggih. aku ya ora apal cara isine hadis ngeten niki. Dados wektal semanten campuh dino kiamat. Idza waqaatil waqiah Ida zulzilatil arduzilzalah Campuh di kiamat Dunyane molak malik Gunung-gunung bertabrakan Laut omberting daratan Daratan pecah rakaru-karuan Campuh di kiamat Wektale semanten basa wis dina kiamat, Bu. Trompet sangkakale malaikat Israfil disebul. Wong sak ngalam donya niki mati kabeh, ora ana sing urip. Begitu krungu trompet sangkakala. Tapi let sedelo Malaikat Israfil niki nyebol trompete malih wong sak ngalam wong sak embrah niki urip kabeh thukul dhewe-dhewe kaya thukulane wit-witan. Tapi mboso urip yang kedua niki menungsa wis nggawa cap dhewe-dhewe, Mbah. Pun beta cap piambak-piambak teng bathuk. nek sing ahli surga nang bathuk ana tulisane ahlul janah, ahli surga tapi nek sing ahli neraka nang bathuke ana cape ahlunar ahli neraka Muga-muga wak dhewe sing rawuh sok nang bathuk ana tulisane ahlul jannah. Allahumma amin. amin. Pon wektal semanten wong-wong sing ana capek ahlul jannah digiring karo molekat ridwan bareng-bareng mlebu swarga. Tapi sing nang bathuke eko ana tulisane ahlunar. digiring karo malaikat Malik mlebu bareng-bareng nang neraka. Wis mlebu swarga kabeh, mlebu neraka kabeh. Resi akhirat, rampung tugase malaikat Ridwan, malaikat Malik. Sing jatah swarga wis mlebu swarga, sing jatah neraka pun mlebet neraka. Dumadaan ana cah nom siji Bu. Nang ngarep lawang swarga niku celingak clinguk tolah toleh. Padahal nang bathuke ana tulisane ahlul jannah. Pun angsal tiket swarga ning bocah nom niki dereng purun mlebu swarga. Durung gelem melebu swarga. Karo malaikat Ridwan ditakoni, "Mas, monggo mlebet swarga. Jenengan pun angsal tiket swarga teng bathu jenengan geh, onten tulisane Ahlul Jannah, monggo mlebet swarga." Bocah niki dereng gelem, boten malaikat Ridwan, "Boten." karo malaikat Ridwan ini ngasih diiming-imingi kenikmatan suargo pak mas nek jenengan niku melebet suargo jenengan bakal pikantuk patange wu selawe widodari patange wu selawe widodari bu Masya Allah patange wu selawe widodari Kalau yang ini kecis, Kalau yang ini buri, Kalau kita pindah rani, patang widodari, Patangewu widodari, Ini kubu, Sing patangewu diarani, Bikrul janah, Widodari sing paling, Tingkatan rendah, Yo sak ndubure sing padelikur niku diarani khurul in wido sing kelas e VIP. Hanjuk sing nomor siji niku bojo sing digawa saka dadi ratune wido dari. Wido dari sing kelas e VIP. Wah, hebat niki. Bojo sing digawa sangka donya. Dadi jenengan-jenengan sedaya niki su nang swarga Bu, arak dadi ratu ning widodari. Ah bojone sampean su nang swarga ki arek bojo meneh 4000 slawi wong wedok. Kula tau ngaji kaya ngene iki sing buri wong lanang-lanang ana sing batin, ana sing omong bengok saka mburi Gus. Ah wong lanang kok nduwe bojo patang ewu slawi, le nganggo sempak njuk kapan? aku ya jawab ya terserah dik e rak dinggo apa ra sempak. Wah, Rako berkathoang pokoke. Kuwi urung pinggirnya kaya yoyom bengok nolo gosanek bojo patang i uslawe ndak ra pretel kabeh <tik> Masya Allah, patang i uslawe tapi yang lebih hebat lagi ana wong sing sengarep dadi ratu neng widodari yokwi bojo wedok sing di gawa dunya. Ha jenengan sedaya niki Bu sok nang swarga bakal dadi ratu ning wida dari. Kayane ono sing ora percaya ya ya Mbakyu Juminah ora percaya kae mburi ya. Mbakyu Juminah ora percaya. Gus, masak kula niki ajeng dadi ratu ning widadari? Wong kula niki endhek-erek. karo sapu sodo mawon dawa sapune tenang mbah tenang nang suar ono molekat loro sing tugase tukang dudut engko sampeyan iku sirai dicekel sikile dicekel juk diolor diolor bu engko nek pancen gedawan cendeknya meneh iso sing endek dadi duwu. Kae Mbak Yu, Mbak Yusri mburi ke ora percaya kae. Gus jenengan nek pidato, ampun sak karepki Mbak. Masak kula dadi ratuning widodari wong irunge kula mawon pesek kok. Masak wonten widodari irunge pesek, sante bu sante. Sonang swarga no ki ana malaikat tukang pompa. Sing irunge pesek dipompa ro malaikat. Sud, sut sut, plendung plendung plendung. Ngonek le mumpa kakee iso jebrak. Ana <laughs> tukang pompa darani po. Mburine bojone Kang Slamet ke ora percaya kae. Gus Masak kula dadi ratu ning widodari wong kulite kula mawon jan ireng tunteng kok. Kalih ketel mawon jan ireng kulite kula. Masak ana widodari kulite ireng tunteng kaya ketel? Tenang Bu, tenang. Sonang swarga ki ana malaikat tukang labur, Sapa sing kulite ireng-ireng, dilabur karo malaikat. Sing ireng dadi putih, sing ceruwuk dadi glowing. Wah, niki wis make up made in suwarga niki, Bu. Ora MS glow mboten. Nek vokal-vokal niki lek MS glow to. MS glow. Gak aku barang arek rene yo MS glowan, Mbak aku, Mbak. Lha no wajah e putih ta kula ni. niki. Kula niki ya nganggo make up darani po. Kyai iki nek wis tengah artis kaya kula ngene niki. Niku kudu make upan. Make up e ora kaya nggon sampean Faslin, Okana. Wah. Saya demek. Ya make up e nek kula ya MS Glow Men. sampean ngerti regane niku sak set enam ratus seket ndarani, po perawatan kong ini kie neng nyuwun saya bu bu nek kulo ke ora make upan kulo nek ora make upan wah wajai jan ireng ireng koyo bapak bapak nih kok kuyon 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 pak kuyon pak gie kuyon pak gie masya allah tuki pun di niki wau ngaji nih Lali panjen bener Mbah Hamim Gus ngaji cocok guyon ilang ngaji neng Masya Allah selalu ala Nabi Muhammad. <tik> Wong nom niki ditawani karo malaikat Ridwan diiming imingi suar meso durung gelem Malah cah nom niki omong malaikat Ridwan jenengan buat nusah repot repot ngiming imingi suar Kula niku dugi lawang swarga niku paling dhisik, paling gasek absen pertama dugi lawang swarga. Wong-wong sing ahli jamaah dereng dugi swarga, kula pun dugi swarga. Wong-wong sing ahli haji, ahli umrah dereng dugi swarga, kula pun dugi lawang swarga. Wong-wong sing ahli sodakoh, ahli infaq, ahli waqaf tanah dereng dugi swarga. Kula pun dugi lawang swarga malaikat. Anek nek wis tekan lawang swarga kok dereng kersa mlebet onten apa Mas? Ngeten malaikat Ridwan tak sowang sawang tak delak-delok. wa wongwong sing do mlebu swarga niku tak goleki tiang sepahi kula kok mboten nonten Ing mangka kula sangking donya sampun janji Ku nek oleh anugerah mlebu swarga kudu dibarengi kalih tiang sepah kula molekat. nek mboten sareng sareng kalih tiang sepah kula kula mesa wegah mlebu warga. kula ora Riho mlebu swarga nek mboten disarengi kalih tiang sepah kula malaikatmula sak niki penjenengan mlebet swargamrika ma si tiang sepah kula sak ketemunek nek pun kepanggih barukula gek gelem mlebu swarga molekatt- Ridwan yo batin waduh gawean anyar ya koyongngenki akhiripun melebet molekat Ridwan ting suargo munggah suargo sap siji sap loro sap telu tekan sap itu golek ketemu bu buka buku daftaran suargo mulai halaman awal tekan halaman akhir mboten ketemu diwalik menesongko halaman akhir tekan halaman awal mboten kepanggih nang suargo ra ketemu nang buku daftar surga ora ketemu bingung malaikat ridwan iki arek tak goleki nang di meneh ya nang surga ora ketemu nang buku daftar surga ora ketemu akhire saya mumet saya mumet malaikat ridwan terus SMS malaikat malik ngerti SMS Bu WA wea malaikat malik kui nek rodok tuwa nek cah nom malik -malaik. sing luweh nom dm dm malaikat malik lik malik iki ana bocah gegir nang ngarep lawang swarga nang opo goleki wong tuane wa ambasa tak goleki nang swarga ora ketemu lik tak buka daftar buku swarga ora ketemu lik Hajel goleki nang neraka mbok menawa ketemu Molekat Malik kon goleki wong tuane bocah wae nang neraka janjane ora wegah Bu. Wong molekat Malik niku wis macak nditing nika. Wis nggawa jas, nggawa katok melipit, rambuté wis tanconan nika to. Sigar minggir ngono kae. Ah kok kok nyemplung nang neraka meneh ya wegah to ya. Ridwan iki nek ora demi bocah sing geger nang arep lawang suarga, aku wegah nyemplung neraka meneh, reget-regetan meneh wegah aku. Ning demi bocah kae aku nyemplung neraka meneh. Molekat Malik niku anjrung ring neraka Bu. Bru ngoten iki. Goleki fulan bin fulan, fulanah binti fulan digoleki terus. Digoleki didelak-delok Ora ketemu golekine meneh ra ketemu. Basa kepangih ting dasar neraka jahanam. Wonenge wis gosong. Wonenge wis mringin. Cara bebek goreng karek mangani tok, Bu. Wis meringin wis ireng pun gosong, wis ora rupa manungsa ketemune Nang dasar neraka jahanam. Akhiripun malaikat-malik lapur karih malaikat- Ridwan gedrawasan Ridwan gedrawasan Wong tuane bocah sing ragelemlebu swarga kaewis ketemu Neng nang dasar neraka jahanam. Wekdal semanten malaikat- Malik Mumet moleikat- Ridwan galau. Cara basa wong ndringo gegana, gelisah, galau, merana. Basa sing ngetren meneh ya andilau, antara dilema dan galau. Wah, hebat gaul malaikat Ridwan. Wis bar ngoten malaikat Ridwan mesak omong kalih bocah Mas nyuwun ngapunten, nyuwun ngapunten. sing sepae panjenengan pun kepangih nenggih niku kepanggihe teng dasar neraka jahanam sampun gosong sampun ireng pun boten rupa manungsa nang dasar neraka jahanam bocah sing nang arep lawang swarga krungu wong tuane nang neraka jahanam Bu langsung nangis ngledak ungkep bungkep nangis sak seru-serune. seru, -seru Pokoe mboten malaikat Ridwan kula kedah kalih tiang sepah kula mlebu swarga. Kula mboten lila, kula mboten rido mlebet swarga nek mboten disarengi kalih tiang sepah kula malaikat Ridwan. Wahiripun malaikat Ridwan matur kalih bocah niki, Mas, ng kersane sampeyan koya ngoten jenengan teko munggah mawon Tting ares Swan langsung wonten ngasane Gusti Allah nywun kalih Gusti Allah mbok menawi Gusti Allah paring panga puroiri lariki munggah Ting ares Pak munggah Ting ares munggah Ting Sidrotul muntaha munggah Ting Roroful Ahdor ting dhuwur arep bocah niki ndonga Ya Allah Gusti niki donga kula ingkang terakhir Gusti sak badane niki kula boten ajeng ndonga malih Gusti kula boten ajeng ndonga malih donga kula ngeten Gusti kula dadi bocah sing isa ngibadah kula dadi laré sing duwe akhlak Kula dadi bocah sing iso ngaji nika mergorien bapak kula gelem ngragati kula kula ngaji teng TP Kiraudatul Athfal Gusti bapak kula sing ngragati ibu kula senajan saben ahli maksiat tapi ibu kula teng setunggal wekdal dalu nate salat tahajud Nate nangisi kulo Ndunga kekulo gusti Mula muga-muga Kanti ngibadai kulo kanthi kesolehan kula Penjenengan paring pangapura Dateng tiang sepah kekali kulo Lajeng kula saged melebet suargo Disarengi kali tiang sepah kulo Niki dongani bucah ni kubu Lebar bocah ni kundungo pak Ares niku gemetar. Ares niki obah dengan hebatnya. Padahal Ares niku dititahke ro Gusti Allah anteng glunteng ora iso obah. Tapi saat menika Ares niki obah dengan hebatnya. Bergemuruh mergo krungu dongane bocah sing saleh. Nek ana ares bergetar, ini menandakan ada doa yang diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Gusti Allah paring pangapura dateng tiyang sepae wong tuwa sing nang jero dasar neraka jahanam diangkat karo Gusti Allah dusi nang maul haya terus resik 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 lebokke suwarga. bareng-bareng karo putrane. Niki implementasi dawuh Kanjeng Nabi awwaladinn sholihin yad'aulahu. Putra sing sholih sholihah bisa nyelametke wong tuane fi dunya wal akhirah. Amin Allahumma amin. Ning syaratte nggih niku kepengin bocah e sholih sholihah kudu bocah sing iso ngaji kepengin iso ngaji leboke teng TPQ Raudatul Athfal muga-muga dadi bocah sing salih lan amin Allahumma amin pun nggih wis jam 1.30 10 saniki liridho illah wali syafaati rasulillah wali ijabatil mas'ul الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين. دينا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين توناني سنتن أنتن بحاميم قلوا سوياً بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين حمد النعيمين حمد يوافي نعمه ويكافئ مزيده يا ربنا لك الحمد ولك الملك ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد Allahumma bijahi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam hasil maqasidana ya Allah maqasidad dunya wa maqasidal akhirah waqdi hajatina waqdi hajatina waqdi hajatina bil khair khusus datang siswa-siswi TPQ Raudatul Atfal mugi-mugi dados lari ingkang solih lan solihah ahli ngaji ahli Al-Quran pinter sekolah pinter ngaji Allahumma rizukna ilman nafi'an wa amalan mutakabbalan wa rizukun halalan tayyiban muasaan Ya Aziz Ya Ghaffar Ya Aziz Ya Ghaffar Ya Aziz Ya Ghaffar Ya Rabbal Alamin Rabbana atina fid dunya hasanata wa fil akhirati hasanata wa kina azaban wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa salam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin mekatan lan semantan ikan waget dalam aturaken katah kalepatan nyewon pangapunten matur suwon sangat sampun kerso mirengaken usikum wa iya ya bitakwallah salamu alaikum Warahmatullahi wabarakatuh.